Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu ugi Bapak kalian Ibu Desa Segodo Mancang nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi Bapak Panitia, ugi Bapak perangkatipun wilujeng dalu. Matur sembah nuwun sampun ngrawakaken ludruk Budi Wijaya ten mriki. Nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasukatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi rigis. Aku
manis tomyo iku wis yo wis kanthi pengen apa rasa Ayo. kari manis kurang manis tomyo wis yo wis kanthi pengen apa Iyo. kari manis kurang manis tomyo iku wis yo wis kanthi pengen apa rasa Nggih Mas. Wilujeng dalu Mas Sujono. Nggih, wilujeng dalu ning menok Wulandari. Iya. Gangsal. Pinten? 6 napa gangsal? 6. 6 cacahipun. Waduh kompak banget. Nggih. Ana matur sembah nuwun. Nggih Mas. Dumateng masyarakat Segodo Segodo Bancang. Bancang akhirnya ke sini nggih. Wis Tahun didatang. ajeng nanggap malih nggih Pak Bu. Nggih. Nggih amin. Kompak. Nggih. Walaupun malam ini diguyur hujan rintik-rintik no. Nggih. Tetap semangat pokoknya wis. Nggih, hujan masih tetap air yo Mas yo. Barakallah. Karena dirimu Heeh. milik orang lain. Ayo. Duh. Lancang. Oke. Gino, Nggih. niku wau satu tembang lagi booming rancak banget. Nggih. Gerigis. Gerigis. Nah, barangkali dari Bapak Panitia Nggih. ada yang minta lagu. Nggih niki wau Bapak panitia lho mau sakjane nomor 1 ku pria idaman Mbak. Lah iki. Nyoten ye. Nggih sebelum minangkani pamundhutan iki kula dhisik kula dahulukan dulu nok mesakno kok dinteni. Nggih. Ada serat dari belakang ya. Nggih. Satu sebuah panggilan kami tujukan untuk Bapak Mujiono dari Mojosari. Nggih. Ditunggu Bapak Suyono Nggih. di warung kopi Barat Masjid. Oh, Oke. nggih. Untuk Bapak Mujiono. Ditunggu panjenengan Bapak Suyono. Nggih, Bapak No ditunggu oleh Bapak No. Di warung kopi Barat Masjid. Nggih. Atas beradanya disampaikan terima kasih. Nggih, pun Pak, pun kula sampekno. Nggih, no. Nggih, Mas. Niki tasih kuatan awoloe sampai bingung kabeh aku. Nggih, niki pripun Bapak-bapak panitia ya? Oke. Yuk seperti biasa niki mau dari sore tak ucapno nggih engko njaluk pria idaman sak kapoke tak jero Lah niku. nggih. Lah kula mau dirunding ten dalam. Lek Pripun? saged digantos ngoten lho. Nggih monggo. Nggih. Spesial kangge penggemar dari Bancang, Nggih. Grup Sabu. Yuk kita kasih lagu nopo? Siap, Brorok Nggih. sih. Heeh. Ya nopo no? Sajen no? Ayo. Nggih, putih niki Bapak-bapak panitia ugi Bapak Kepala Desa. Oh niki. Sing badhe ngersakaken lakon sumengga. Huh. Mas. Nggih Siap. Mas, lek DJ biasae Ica Celo. Ica Nggih ya. Ica Kula Celo. nggih gadah Budi Wijaya. Nopo? Ika Celo iki. Wis. Nggih. Heeh. Pokoke Ika Celo tok wis. Ya wis ikut tok. Ayo. Nggih, pripun? Ibu Bapak tasik semangat nggih. Nggih, meskipun Jawa tasik semangat. Tasik semangat. Nggih, Segodo Bancang istimewa. Istimewa banget pokoknya. Nggih, matur sembah nuwun. Penontonnya tasik kata sangat Mas. Nggih, yuk monggo no saset Ah, demi grup
dari Banjang Segoto Banjang sendiri. Yuk delewong sikat. Nggih. Niki sinten? Mbak Adista, Mbak Ika. Pokoknya sak kapoke jarine bolong. Hulala hulala. Si kamu yang penuh
sebuah lagu pria idaman. Aha. Iki nek gak dirimu ya gak masuk. Langge. Iki no matur suwun wis keturutan. No, pada malam hari ini ada spektakuler banget pokoknya wis ya. Nggih. Yuk sebelum minangkani pambudutan kita tengok dulu yang di luar no, ada yang mau liwat no. Kasih Ada yang mau liwat toh, Mas? kasih jalan. Nggih. Bu sebelah mana Di informasi? sebelah pundi, Mas? Yuk monggo kita kasih jalan, kasihan dia. Yuk. Nggih. Nggih. Noni to ya wonge. Cek. Putih Wijaya lo iki. Sakno. Kasih jalan untuk ibu bapaknya. Kasih jalan, ada yang mau lewat no. Nggih. Sungguh terpaksa aku menjadi Kasih jalan ibu. harapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menjadi bersama semua. Pesane Mas. Aduh. Ya Allah, sak
Nggih. Gelandangan Mas. Mas Delu. Landangan. Mari. Jal demi opo ngene iki Mas? Heeh. Ngene kok mentu wala jane. Lah sementara bayar taji iku. Heh? Ora keturutan ya, akhirnya dadi kayak dirimu gitu. Nggih. Oh, Mentu alah, wala ngene iki. bolak-balik bayar taji sih kayak ngono iku. Lah nggih. Wong kok seneng mumet. Nggih, monggo. Satu lagu mawon nggih. Nggih. Alah, sak rek anak bocah kaya ngono. Ya Allah, kok masakno banget. Ya Allah. Ya ya Allah. Eling seremang ya Allah. Walah saknone ya Allah. Heeh. Sakno, sakno.
matur sembah nuwun. Nah, matur sembah nuwun suatu fragmen. Nggih. Kalau di New Monata ada Mas Sodik, Nggih. tapi di LBWC ada Ada sinten Mas? Bu Polo. Lek kula wau kan Ica Culu. Nggih. Bu Polo. Nggih. Aku ya dimenehi no. Nggih. Terima kasih ya. Nggih. LBWC no selalu mencari yang terbaik, Selalu mencari yang terbaik. tampil beda. Nggih. Enak yuk, kita kembali ke duniamu. Ke dunia Iku saya. ada ya sesuatu yang lewat. Nggih. Sekarang milikmu, campur sari. Nggih Mas, niki wau. Nah niki Pripun? bapake niki lho nyuwun Joko Melarat. Pundi? Joko Barat, nggih tak baca dulu yang di belakang niki nok kuwata banget. Nggih napa? Dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, Sukses selalu waalaikumsalam. Budi Wijaya. Nggih wilujeng dalu. Abah Surosono minta satu lagu Kangening Ati. Kangane ati. Matur suwun. Juga penggemar setia Budi Wijaya minta gending podang kuning. Nggih. Dari kami Mas Wiknyo. Mas Balung Wiknyo. Jerambah. Nggih. Dapurno. Ugi monten iku wau sore wis mekas tak gelendi. Yang diminta caping gunung dijengleno. Caping gunung. Cak Nggih. Ri. Nggih Mas. Nah niki sing niki Ugi Mas. Mbak Ika. Mbak Ika Nggih. tarik. Tarik. Oh nggih wilujeng dalu Mbak Wilujeng Ika. dalu hadir. Nggih wilujeng dalu. Yang diminta lagunya Taman Juruk. Taman Juruk. Nanti tanggal 14 no tinimbalan. Oh tinimbalan malih nggih. Wes pokoke wong situ iki. Oh, nggih. Padha karo wong pusat. Nggih, gara-gara semprot sing sakniki lho Mas. Alhamdulillah. Nggih. Yang diminta aja lali lagune Taman, Taman Juruk. Nggih. Nggih. Nggih niki bapake Mas Pripun? Joko Melarat. Joko Melarat. Nggih. Aku lo damel mitli no nggih. Nggih. Joko Melarat mangke sambung kali podang kuning. Nggih. Iki Dititeni. nyuwun Terus- nyanyi dhewe iki yo. Nah, terus disambung malih Kangene Ati Abah Nggih, Suroso. nggih. Nggih. Yuk monggo mangke capek gunungnya cari gampil. Nggih. Nunggu waktune wonten apa mboten dijenglehno masalah ijal ini. Nggih, nggih. Yo. Kembang kopi. Sik, Pak. Nggih. Nah ini menantu yang terbaik. Wiwit yen mula aku lawet kandha aku ngendesa tanpa padha donya Joko Melarat wong tuamu pangkat aku rekasa uripmu wis mulya iki wis langgine kowe dikawuke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora dagawa yen sliramu bisa para krama trengenge ngulon parane yen bengi rembulan jeneng gaya ringelan wong duwe tena tanah oh anggap sepele cengenge olana parane jan bengi rembulan jeneng
tempe sore Krishna umum abang-abang lambe nah aku nah Yo, Budi Wijaya. Sampun Mbak, terima kasih. bablas podang ini kok Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubang mitar anggone goleki ora krasa iso awan nganti bengi meneman kenyan liya sing nyawa kleyang tak sawang mentrot ning empah kejangan tak rindik saka kadowan sarani ngoceh dewene kale pencohan tak sumun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret nyirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyaning slirane kegiwang liyan yen si podangan luput ati kebranan ora mantu atiku tan saya ndotro tak seranani sonadika puluting kena bablas kangeni ati bolo digoyang bareng-bareng lagi Budi Wijaya panjenenganipun Abah Suroso coba kangeni ati trio Irama Jones bareng-bareng Terlewong Lihar Jaya Audio terima kasih wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni mantap ye aku wis kebaca tresno yo mong sliramu sing katon ana mata yen bengi rapi so turu LBB bayanganmu wis kebu pikiranku yo kok kaya ngene rasane wong tansah kangen pengen ngoro dheweke apa bisa aku nyadeng sliramu Jomong bagus sing dadi papujanku yo tulung ana rasa kangen atiku kanggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis kelep anapani kang tak sawani nawangi
sudah no. Tiga sekaligus nggih niku wau. Joko Nggih. melarat. Udang kuning kangening ati ya Mbah Suroso nggih. Nggih. Ngapunten Mbah kula damel sarep mawon Mbah masane waktune niki terus mengejar. Nggih. Nggih no, niki kula baca dulu ben kula mboten ditagih. Nggih, Mas. Permintaan lagu dari Ibu PKK Desa Segodo Bancang. Nyuwune Selendang biru kali selendang biru. kalis luwe becek loro untuk sakit rindu. Nggih, sakit rindu. Salamnya terbikin untuk seluruh masyarakat Segodo Segodo Bancang. Bancang. Selamat menikmati pagelaran Ludruk Ludruk Budi Wijaya. Wijaya. Nggih. Dari Assalamualaikum Waalaikumsalam. Mas Jono kulo Pak Samri Nggih, Pak Samri. saking sama Kerto Surabaya. Waduh, Nggih, waduh. domisilinya waduh iki. Nggih. Yang diminta caping gunung tapi njaluk jegleng no. Nggih. Jenggleng. Diatur dulu. Nggih. Pripun ning Ika mau sampun komunikasi ning Ika Rempong. Halo. Ah, iki colok lho. Minta jengleng. Saben penginya wangko dokter niku kan. Nggih niku. Saged dirundingaken mangke. Ngapunten mari nggih langsung mawon kula damel royalan mawon nggih. Waktune masalahe nggih mendesak. Ibu-ibu PKK dulu, Mas. Yo. Nggih. Yang dipinta lagunya Selendang Selendang biru. Ah, biru. iki sing biru-biru kudu melok joget iki. Siap? Tangannya di atas semua. Ojo sikile. Ayo semuanya tangannya di atas. Tangannya di atas, weh. Ayo guys, di atas tangannya semua di atas. Budi Wijaya lo iki. Semuanya. Saya mau nunjuk semuanya tangannya di atas. Terus kowe jalo lapi mending aku sing ali yen wis mati rasa endang ngomong apa sing
pandanganmu hilang dalam rasa tresnaku. Caca hoya. Satu persembahan lagu Selendang Biru. Nggih. Dari Ibu PKK. Nggih. Langsung minta 2 lagu, Sakit Rindu bareng lagi. Sakit rindu. Oh niki ibu-ibu PKK nyuwun cinta dan air mata. Tulisannya mau Sakit Rindu. Nggih niki bapake sakit rindu. Oh ngoten. Halo? Oh nanti nggih ten bedayan. Nggih. Oke, siap. Nggih. Aku dinyang ya, waktune enggak ya. Lah nggih, roger. Nggih monggo yo ibu-ibu Ibu-ibu nyuwun cinta dan air mata. Gino dari Bapak Polo Bang Malang. Nggih. Niki yang diminta requestnya Rukat Kali Kasih Tak Sampai. Nggih. Salamnya untuk seluruh penonton pada malam hari ini, semoga terhibur pagelaran Budi Wijaya. Kagem Cak Jono Matur sembah nuwun ya Allah, matur sembah nuwun ya Allah. Matur sembah nuwun Pak Polo Bang Malang, kapan anggap? Ngoten nggih. Nggih, kapan nanggap? Yuk monggo sajet, waktunya terus mengejar no. Nggih, semoga.
Waduh kendangnya glodok tak glodok belum. Sampai gitu. Nggih, Mas. Nggih makin malih Bu. Kira berapa Ngapunten. lagu, Mas? Tinggal satu atau dua lagu. Kedanan mas kedanan. Kedanan. Terus niki wonten ingkang yo sakit rindu mriku Nggih, kedanan. niki. Lah niki yang mana bapakipun. yang malah dulu yang dilayani niki. Ayo loh. Ayo. Niku bapaknya niku jenengan konfirmasi dulu. Sakit rindu kalau kedanan niki yang mana dulu yang? Niki. Sakit rindu. Nggih, monggo yuk sakit rindu. Nggih no ngapunten saderenge no mangke menawa mboten saged nglayani saged bedayan. Dan bedayan sekarang Pokoknya sari. dintekno iki kok. Di mana kena Roger, Mas? Heeh. Yuk monggo dene sakit rindu. Hulala. Terima kasih. Gino dengan keterbatasan waktu ngapunten saderenge. Nggih, ngapunten Ibu. Yuk didamel medley mboten ora yuk satu lagu. Nggih, satu lagu mawon. Cak Sahuri monggo mesakno kit sore oleh pesan. Yuk, dene wong caping gunung. Caping gunung. Ya Allah.
Yo. Wakbar. Allah. Yo. Yo. Ayo digoyang semuanya bareng-bareng Taman Jurung. Tangannya di atasnya. Minggu ke Solo modolan mudi ning Taman Jurung ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wengi suka-suka nanging ojo ngati-ati. Yo. Rajang pucuk ing Cemara angin kang teka sasagawa gendeng tresno bayu bengawan sinoro cahya muda lir sewu tian alir bloga kenangan ngesake opo mas mosarwana ing Taman Jurung ing pinggir Bengawan Solo papan kreasi suka-suka nanging ojo ngati-ati. Iki lo alu tuke Budi Wijaya iki lo alu tuke Budi Wijaya ning kutha Solo modolan mudi ning Taman Jurung ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wengi suka-suka nanging ojo ngikat janji. Cahyane rembulan rajang pucuk ing Cemara angin kang teka sasagawa gendeng tresno bayu bengawan sinoro cahyane mulan lir sewu tian alir bloga kenangan ngesake opo mas mosarwana ning Taman Jurung ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi tas ing tua-tua meningin yang kecantik ing semua wanita jangan dilali. Caca ho ya terima kasih Gino jroning suka kudu eling lan lan waspada. waspada. Saya rasa sudah cukup. Nggih. Pokoknya- Mangke dilanjut malih dan bedayan Sekarsari nggih Mas nggih. Yang dereng dilayani, Nggih. mangke dilayani dan bedayan Sekarsari. Nggih siap. Nah, selalu kompak pokoknya. Nggih. Pokok no, yuk dirimu Yuk. tadi berangkat naik
Nggih. Wayaku ya Mas ya. Wayahe dirimu. Ya. Ubur-ubur ikan lele. Ikan lele. Jaranan yo. Wayaku jaranan. Ya.